Bebas, Pak. Tanpa penerangan ini. Tanpa adanya listrik gitu, teman. Bukan. Oh, kata. Oh, buat disati. Heng wilayah sekarang bodo langsung. Dan beraktivitasnya ya, teman. Niki ajeng rumput Pak jenengan Pak. Nggih. Niki enten warung Pak. Warung. Nggih. Warung gedhe mriko wau nggih anu wau. Pertigaan mriko peta dane kono. Oh sing pikir. Nggih. Perbatasan kali Boyolali niku apa? Nggih. Mriko sing kidul mriki ndene Boyolali nika. Tumute wono samudra nggih. Nggih. Niki dene Gedung Jati mriki niki. Gandeng nggih. Gendeng. Tapi cakate teng Wonosegoro napa teng Gedung Jati nak mriki, Pak? Nggih wono samudra, Pak. Nang mriki jane cakete nggih anu. Sami-sami Gedung Jati nggih. Saiki dene Gedung Jati kan pun dene persayanya teman sing arek kantor sithik niki tok. Jenengan sebene iki sing rono. Ya jika mriko mriko nggih sing mriko nggih kajeng danten wetan mriko. Mriko pokoke niki dan iki ngidul makanya sing mriko. Sawetara mah ibu niku kajeng danten niku. Matur suwun nggih Pak. Nggih nggih. Nggih. Nggih nggih. Nggih, Pak. Bareng, Pak. Nggih monggo. Betul niku bisa kita niki ah. Nggih Pak. Betul niku mah kabeh ngetan no nggih. Itu ada Ngalor nggih. aktivitas ya. Pun kadin nggih Pak. Kita akan melihat suasana yang berada di sini ya, teman-teman. Orang ngarung di warung gini. Barang sing orang warung nih, Cak. Harganya sing Gila ya, kehidupan ya, suku cewek pada leman. Nah, itu tadi bapaknya ya, teman-teman. Ini juga ada. Oke, teman-teman ya. Dan kita akan mencoba melihat dan menelusuri rumah-rumah yang berada di sini, teman-teman. Nah. Dan kita akan coba melihat lebih dekat ya, teman-teman ya, seperti apa kehidupan ada di suku pedalaman ini. Ajeng patus warung mriki wau tengah-tengah. Anu mriku nganten anu jalan raya mriko. Dengan saya sing Mriko anu ngajeng putih-putih. Jalan raya mriko. Oh, jalan raya mriko. Nggih. Niki kula anu badhe jalan-jalan Nggih. video pedesaan ngoten niku. Lah nek ajeng nak mriko terus ndek enten anu gede punten Budi? Untung mriko. Oh. Ya alas, Mas. Oh, alas, Pak. Nggih pun hutan. Oh, alah mun hutan. Masih daleme pundi? Kula Salatiga, Bu. Oh, Salatiga. Oke, Salatiga. Nggih nek mergi raya niku nggih warung. Enten warung, Mas. Budi lah, kula kan mriki to. Lah,
ngajeng mriko kok enten apa sih patung. Ngoten niku kok kaget lho. Niku patung napa nggih kula? Oh nggih. niku anu. Ini saya baca. Oh Nggih saya baba anu. Oh hiasan niku Pak. Nggih. Oh. Iya damel sekolah niku. Yo nggih lah. Sing sekolahan niku pripun Budhe? Nggih mboten di Mboten. Oh. terus tiange anu mboten dugi mriki meleh. Pun mboten. Jane nggih pun dados. Nggih. Antun do mlebet ngoten. Nggih, tapi sing mlebet dak wargi daerah mriki napa? Nggih dereng Dereng. anate. Dereng ate. Oh. Nggih meh menel tiang niku ndamel pun mboten mriki terus sedo ngoten. Oh, ternyata sedo. Nggih. Oh alah. Terus dugi sepriki ngantos rusak. Oh, mun rusak. Nggih. Oh, nggih. Lha niku meja kursi nggo lengkap kok niku. Oh, Budhe lah niku tahun pinten di Budhe anak kula ngene. Betul semerep nggih? Wis merep. Oh. Betul. Sekitar 5 tahunan apa nama? Oh, pun 5 tahunan niku, Pak. Oh. Terus mboten kaurus nggih Budhe? Nggih. Nggih. Semester berpasang mampir sana ini pun patah ini betul harus dibayar mana? Pun dibayar. Oh alah. Betul rusak saniki. Mun rusak niku Budhe. Oh. Lah niki nak kula kan tanglet sinten Bapak mriko lho. Niki turune kan perbatasan Boyolali ngoten Budhe. Nggih. Nggih lha sing Panibun mriki. Ngoten lha sing Niki tesih nderek Paninggo Purwodadi. Oh mriki Purwodadi Budhe. Nggih nika ra enten mergi. Sing mriko ora enten mergi. Nggih. Sing sebelah mriko saking mriki sebelah kiri niku nderek Boyolali. Oh sing derek mriki Boyolali. Purwodadi. Oh nggih Budhe. Niki perbatasan. Perbatasan Milik wata gitu. Lah alit-alit rek Mas. Babone saya Elek Mas. Alit-alit teh. ageng-ageng dulu. perbatasan Boyolali kalih Purwodadi nggih Budhe. Nggih, perbatasan iki. Kene tengah-tengah alas ngoten iki. Jenengake. Nek mergi lewat patung mriku ora saged ten Panimbo, Mas. Mau Panimbo Budhe. Nggih. Kula medale mriko wau, Bu. Panimbo. Nggih, betul Panimbo. Oh, Panimbo terus mriki niku wau. Nggih. Niku. Rumput yang pinten Bu, sinten ngenten iki. Dalem Rumput yang pinten jenengan. sepindah, Mas. Tidak pun sedoso niku pun cukup nggih. Nggih mengke niki telas sekali meleh. Sering ngerti. Bayar. Niku ket enjing, Mas. Nggih Bu, keliling-keliling jalan-jalan nih. Oh, nggih. Berpenting dilalek Mas di warung lagi kados ngono kok. Napa aku kok ditenai. Enten nek, Mas. Mriko ruko nggih anu soto mie ayam. Sekol nggih enten. Kecil mriko nggih Bu. Nggih ya. Dalem Tutup. boten. Sing ngin tidak kuburan apa ini? Dak Kuburan, Mas. patung niku Budhe. Boten patung niku kan ngidul terus belok Nganan. kanan iki. Perapatan Nggih belok ngiri niki mriki. Yo. Enten rondan mergi mriku wawa. Arah Ruko juwangi berarti. terbuka. Oh nggih. Arah juwangi mriko wau. Nggih, nggih. Nggih. Sing terbuka mboten tertutup niku wae, Mas. Niku kan enten spanduke niku. Nggih. Ngayam enten, sekol enten. Soto enten. Lah spesimen kula dadi ngin patung ngono patung ke wau. Nggih, anu dipendhet meleh, Mas. Pelampan Mas Desi rencang kalian niku wau. Nggih. Kopi mlebet daerah mriki wau ning temu niki. Yang kali. Oh nek medal anu niku masjid ngetan niku. Niku lar masjid niku enten mergi. Wis sing bisa. Nggih kula tak mlampah-mlampah riyen nggih Budhe. Nggih, Mas. Nggih, nggih. Mlampah-mlampah riyen Budhe. Nggih, ngatos-atos, Mas. Den nggih Bu. Nggih.